Nah, ini rusak ini, guys. Ki rusak cah. Ki carane ganti ngene tak ajari. Oke, diganti anyar. Wanyar. Wanyar. A few moments later. Ini buka dulu semua caranya. Ini lagi tiga baut. Mana lagi? Oh ini. Pakai kunci bintang ya, Cai? Kalau nggak ada kunci L, Pak. Kunci bintang, lek nggak ada kunci L ya wes bisa lah. Teater, wes. Berikutnya gini, berikutnya. Jadi deh, ini kan ini ada gearnya ini, coy. Ada gearnya. Nah, kunci ini, kunci L kecil. Kunci L ini khusus, ini khusus, khususon. Nah, ini kalau nggak salah 4 mili. Kok 4 mili? 1,5 inci kalau nggak salah. 1,5. Kok inci? Apa? Mili, 1,5 mili. Khusus ini, coy. Nah, iki wong. Iki lho, cah. Fungsine nggih buka iki lho. Oke. Iki enek kunci L ya. Ya, buka. Nah, iku khusus iku. Wangel sering ilang. Ya. Ono carane. Lo ya dibuka dulu ini pakai kunci L lagi. Ini. Sebentar. Nah, ini pakai kunci L ini. Ini 4 ini. Mili. 4 mili. Kudune bintang sih. Bukan, harusnya kunci L itu. Bintang itu hanya di kepalanya tadi, coy. Barang baru ready stock. Baru loh. Tapi kok macet. Palsernya rusak. Damn! Coba lihat, Bro. Masih mulus sebenarnya. Coba tak lihat dalamnya dulu ya, cah ya. Sebentar. Nah, ini gantinya. Iki gantine aja. Sek anyar dan sek anyar asli. Sah asli. Orang logo. Loh, kamera aku ora iso fokus ya. Ya maklum enggak ya kamera HP. Nah, fokus toh. Kowe ngerti enggak aja? Iki regane motor siji iki. Sombong amat. Tenan, iki regane iki oleh motor sepeda motor siji kaya ngene. No. Kaya kuro lho modele, bunder kaya kuro, buduk ya. Sing rusak mandi. Oh, iki sing rusak. Engko tak bongkar jerone ya. Koe mana-mana iki arepe dibuang. Tenan. Regane larang. Kok tak bongkar paling apa sing rusak mbuh apane kok tak cek ini. Nah, iki diganti karo anggotaku iki. Ganjele aja lali. Iya, sik telo to. Nah, iku ono ganjele, cah. Lek ganjele kuwi ora dipasang, engko mentok karo iki lho. Iki lho tak didoi. Karo ndase. Eh, mentok karo iki lek iku ganjel. Ganjel sing nang palser di to. Di to ngene. Nyuwepet tak. Nah, iki nyuwepet nang ngono ae nah iki. Kunci L. Oke. Kunci L sing sepiro? Sing cilik mau. Iya. Lah kan iku khusus lho, aja sampai ilang lho. Ilang khusus. Wah, ilang goleke angel iku. Golek nang dompet to. Nang glodok ana e kok.
baca. Nah, gue. Dadi sing bekas mau iki, jerone kaya ngene iki, Cah. Jerone mek kaya ngene iki tapi regane lawarange kaya demit. Terus demit lah. Biasane sing rusak iki lho, sing sikile telu. Nah, iku. Ning ngono. Iya asu sikile telu. Nah, kok asu. Sorry wong, sorry Cah. Sorry. Bablasan anggota aku kocok rada anak. Loh, sik lho, urung tak video kok wis mlebu. Carane mlebu mang piye ngono lho ceritane. Diangkat sik. Lah iki gire urung dipasang kok lek mau mlebokne ronyok mongos. Di pas ne manuk-manukane. Nah iki enek gathakane ning kene iki lho Cah. Iki lho gathakane. Iki lho roh gathakan ora. Nah iki その拳など顔どにも効かんわい。お前はもう死んでいる。 何? もう匠できず。 gila. Nah, iki baute. Nah, neng kono carane. Nah, wes dikencengi. Dikencengi kalem-kalem tok. Engko lek gasruk. Set ngono tok. Engko terus dikencengi neh re. Set ngono tok. Set. Set. Wes ngono tok ae. Nah. Wes ngono tok ae. Nah, mari ngono terus dicep nek. Iki kudu lurus Cah, lek enggak lurus iki mlese, lek enggak lurus bener ya, lek enggak lurus mlese. Lurus ya. Nah, mak celek. Wes muni celek ngono ya. Wes ya, mak celek ngono ya. Oke. Wes mak celek. Lai. Ki muter kabeh ngarep mburi dadi ne. Wes, sek. Tak puter itu kau ngesor Cah. Kae kiri telu kae wis mlaku bareng. Wis. Oke. Okay. Wis. Ngencengnya ya, kurang kenceng coy. Hah? Kurang kenceng coy sing kiri. Sing di. Palsar. Oh iya dikencengi sik. Wis ngono sik engko mari ngono tak dudohi pas masange ning ndase ya Cah. A few moments later. Nah, iki enek-enek ya. Gila. Kadang bermasang palser apa jenenge kuwi jenenge ya. Ya wis ngono kuwi lah. Iki baut iki kadang carry, siji iki carry sing nang daerah kene. Sing nang kene iki lah. Nah, nang kene kadang carry iki wong. Nah, iki nah wis. Pokoke kabeh telu. Juk lali kuwi. Carane ngono. Jadi wae aja gelem dibujuki wong. Iki carane ngono mek guran lek masang palser, masang ngono kok jarene wong-wong iku larang. Wes engko delokne videoku ya. Tak dudohi kabeh carane ngene-ngene. Engko kapan-kapan neh tak gawekne sing apa jenenge iku sing ngriset totaliser sing dadi bal malih 00 kok tak gekne meneh. Wis tenang ae. Ilmune tak bagi-bagikan ya. Dadi ben benda anu, benda apa jenenge? Benda apa jenenge, Bro? Ora kabeh. Benda kapusan ngono lho ceritane benda kapusan. Nyerpis ngene iki gampang sebenarnya. Dadi sing larang iku transport, mangan. Masalah sebenarnya ilmune iku larang, cuman ya apa ya? Karena saiki akeh sing dolanan ngene iki akhire ya wis tak buka-buka wae lah. Jadi ben podo ngerti ngones ya. Nah, iki wis rampung. Barnya gari pasang tutup te. Wis iki? Wis to. Wis sing penting neng kono sik, masuk sik neng ndase. Ayo. Dipasang neng bodine. Kowe raimu aja mbok ketarak nih, Bro. Ajok. Nah. Wis dipasang neng kono iki. Enggak perlu diputer-puter, guys. Cah. Cuk. Nah, kok cuk barang. Nah, ya wis ngono. Nah, mak kletek. Nah, sampai ceblok kudu sampai ceblok ngono. Lek ora ceblok ora apik. Nah.
pokoknya kudu sampai ceblok. Wis tutup pasang. Wis, pasang tutupe. Nah, iki tutupe. Ah, sampean masang tutup aku ngene kuwi. No. Duwe anggota ngkon terus ngene piye cah jalukane? Sate opo piye iki? Aku mosok kon masang baut ngene iki lho, terus piye karepe iki? Nah, iki arepe di delok ning kono ya. Kuwi risetan sik, Cuk. Sabar. Yo gek ndang di riset ta lah. Nah. Engko jarene ora padha oleh anu. Ndi mang? Sik wong tak pusik ya. Wangel ya aku masang iki. Ya, sik tak pause, di pause di sini. 2000 years later. Nah, iki kan sing arep wis dipasang, arep wis dipasang. Sing mburi, aduh. Saurunge baute ndase karo bodine dipasang iki kudu dipasang sik. Ojo diangkat ngono, diunyer ning ngene. Nah, ngono carane. Diunyer ne. Lek diangkat terus ngepasne ning nok-nokane adjusterne yo rusak to, Bro carane, Bro. Nah, kuwi masange larah biasa masang iki yo angel. Nah. Ora pas-pas to. Nah, wah wis berhasil. Iki neh. Iki baute sing cilik-cilik loro. Iki kudune ana papat. Ilang loro. Karena loro ilang akhirnya Pasang loro. Engko sing loro nunggu kiriman teko ngono. Nek ora digoletno dhewe. Nek ora golek dhewe iki kuncine kunci 11, Bro. Kunci 11. Natnya nat sing paling halus dhewe sak donya, sak akhirat halus pokoke. Ya pasang. Lek masang iki ndase aja lali diparakne maju meneh. Nah, ngene majune. Wes ngono carane. Iya. Wes ora usah, nggih apa diajar-ajar. Donya kel coy. Lah kan ono meneh siji, mau nang ndi siji mau. Mana coy? Tak lanjut nih ya cah, lanjut ya. Nah iki kunci L iki nggone nang dompet iki. Iki lek pas nang lapangan terus carry. Wah, mumet tenan nang ndas iki rasane. Iki wis nol borong. Wis nol ya. Kita nolne neh iki. Dadi iki nggih ngecek pulser iki fungsine apik ora ngono cah. Nah, wis. Wis tak reset. Sik ya. Mari ngono engko tak tes. Nah, iki ya, Cah. Iki mari ngene tak delok palsere karo iki sama enggak gitu ya. Aku palsere enggak. Wes mau sebulan lagi. 100 liter tak pateni. Wes, titik sik. Wes, titik ae sik. Kayak video mari ngono arep tak kalibrasi iki. 142. Di sini piro wong? Piro cah? Pas jan. Waduh ya kan. Wes jan ini. Sik, cah gandeng. Mari ngono iki di reset terus dikalibrasi ya. Engko kalibrasine wis ra usah gawe video wis. Wis mari ngono tak reset iki gawe video. Kok gawe video. Tak reset, mari di reset iki dikalibrasi karo anggotaku. Wis mari ngono. Wis engko lanjut meneh ya. Jadi begitu caranya. Nanti next video ya. Tak ajari carane ngereset totalisernya flowmeter ini ben dadi nol kabeh carane piye engko tak ajari. Nah, begitu ceritanya. Oke. Selamat menyaksikan videonya. Selamat menunggu. Selamat apa mbuh? Baca. Selamat apa lah wis mbuh, pokoke ngono lah. Ya wis.
Assalamualaikum.